Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di Kulot Junior. Kali ini kita akan buka paket bersama Paket apa? Ibu. Tahu. Ayo buka paket. Lah kok muter-muter kayak gini gitu ya Allah. Bisa cepat. Saya dibaca sih tau ya. Biar tuh aduh ini. Paket pertama dari siapa? Baginda Didik Kulot, pengirim Galang Jalu Mas Sandy. Oh, terima kasih, SKC. Mas Oh, terima kasih Mas Galang. Mas Galang mesti Mas Galang. Mas Galang Mas Sandy. Saya tenang. Lah kami mesti. Teman juga. Nah, Apa ya isinya? Tebak kah? asbak sak demek. Lah aku juga ada apa? Ini nek tebak apa demek? Ya, Mang. Apa iki? Apa kok Ibu? Warnane ya Allah. Wow. Tulisannya Jepang apa Cina ki kon ndi, Mas? Apik iki, Mas. Asbak ya, Bu. Apik mentek ya, cilik, antik. Wih, anak gambarnya saya kurang fokus Apa? lah. Gambarnya harimau. Mosok. Tulisannya gambar harimau. Gak. Buh, tulisannya Jepang gak iso maca aku. Harimau. Terima kasih Mas Jalu. Mas Galang, terima kasih. Terus iki sang kedua. Ibu isinya kerocak-kerocak nembung pokok. Penerimane Baginda Didik. Terus kon ndi ki? Ngisare biasa nenek. Enak, Bos. Apa iki? Enak bos. Beras Ketan. porang apa ya? Porang. Beras porang dari siapa iki bisa nenek kene nih? Kene. Enak apa ya? Kok sok beras porang barang ki lho. Iya beras porang. Tapi sih kirim siapa ya Mas? Gak enak loh biasanya. Enak. Lembar pengirim iki lho. Coba pengirimnya. Genah. Oh pengirimnya langsung anu nih toko nih bisa. Aku kok nek ketok Terima kasih buat yang apa ki jenenge? Ngirim beras porang bos. Iki lho. Pengirim Indonesia. Mbah pagi. Ya kuwi tokone, Bu. Industrine. Anu tulisannya gak genep ilang maksudnya. Iki lho. Tintanin teh. Pokoknya Indonesia apa ki lho? Indonesia bagian barat. Iya. Terima kasih. Masa beras Terima tenan. kasih Mas Mbak. Gue kan mangan beras porang, Bu. Maksudnya ki paling dijajal awake kok nandur tok gak ngerti. Orang Dadine apa? Paling Ya gak ero lah kita kan gak tahu ya, Bu. Lah lho. Wah. Terus piye ki masake beras porang, guys? Ya udah kayak banyu didang to. Ya Allah, dulur-dulur iso ae ngono. Ini ki bim dari awake gak ngerti malah ngerti, gak tahu malah tahu. Oh, terima kasih. Lah. Tara. Putih ya? Beras porang konjak Indonesia. Rendah kalori, bebas gluten, bebas lemak, bebas gula, bebas karbohidrat. Loh. Terus nek beras porang kan bukan termasuk resiko, jadi berasnya beras sehat. Ngono mestine. Lah nek berasnya dhewe kan iso dadi ada gulanya, Iya. ada kuine karbohidratnya. tak sekian nek pirang varian kok to? Dua. Dua. Oh, tiga. Terus telu kan padha iki umbi porang. Komposisi tepung porang 50% tepung beras karo air. Cara penyajiane lho iki masalah disok ngene tok. Lah piye? Bisa di anu Tuang banyu. 1 takar kojak dan 1 takar air panas di wadah. Kau nutup tunggu 8 menit sampai mengembang. Oh, iki padha karo bubur, Mas. Masak Oh iya, padha karo bubur. Jadi bubur kayak yang ngono butuhe dijog banyu panas ditutup lama berapa menit wis ngantek Ya, tapi nek bubur kan lembek, kalau itu kan berupa kayak beras. kita Terima bacanya kasih loh. pengirimnya. Beras porang adalah asli Indonesia yang terbuat dari zat glukomanan dari akar porang, aroma dan rasa beras porang sama seperti nasi putih. Loh. Glukomanan adalah serat larut yang banyak menyerap air. Beras porang yang terbuat dari tepung glukomanan mengandung sekitar 50% tepung porang, tepung beras dan air. Sebenarnya karenanya konjak rendah kalori, beras porang juga beras gluten, bebas lemak, bebas gula serta bebas karbohidrat. Loh bos, iki Bu Ririn kok iso nih nandur tok, kowe kok gak Jawa. Iya, nek porang ket aku cilik aku angon ning alas ibim porang tak milih selesang gak Jawa. Lah kuwi lho. Jaman biyen iki rega porang murah.
Kegunaannya Saiki gak nek ero. kaya kunci temu regane gamane 1.000 2.000 ya. Wis porang iki kok gek enek 1.000. Paling 200 per kilo, 500 per kilo wis larang. Porang. Mergo belum ada teknologine. Ya porang di harga 2.000 lebih iki aku wis pindahan awak pindah kae. Iya, itu mahal-mahale Budidaya nandur kae wis di atas 2.000 per kilogram. sampai saat ini sampai harga 15.000 mungkin. Ya, saiki wis larang, Bu. Tapi sayangnya kayak enek kurang. Ya, Tak bos ditolongi wong. mergo orang iku nandure menak terus ngunduhe dadi dicolongi wong. Juga menawarkan beberapa manfaat kesehatan dan merupakan pilihan yang tepat untuk warga Anda menikmati makanan favorit mereka tanpa mengorbankan cita rasanya. Wedeh, iki lega. Beras porang juga cocok untuk vegan dan vegetarian. Iya, vegan dan vegetarian. Oke, guys, besok masak beras porang ya. Ya, mungkin tapi awake nek langsung porang dimasak nyapa gatel. Wong didemek ae gatel. Ya mergo itu ada teknologi nih, Bu. Dia di apa ki jenenge? Apa mergo saking enek kandungan sumber gatel kuwi ya terus saking dimanfaat lain ngono. Iya, mungkin ya kan kuwi diolase, misal diiris-iris atau didadekne tepung, dipepe. Dia kan mateni Lagi kuman-kuman. ngerti aku lagi ngerti beras porang bentuk koyo ngene. Terima kasih. Terima kasih semine. Mas apa Mbak apa Ya. Bapak Bu sedulur-sedulur SKC pokoknya dimanapun Anda berada. Ijen lagi. Berada. Ijen lagi apa lagi? Satu kok cik dua? Cik satu. Oh iya, ini paket kemarin tapi sudah unboxing. Loh, penerima nyambi anggota tim Anpo iki. Nyambe. Pengirimnya Mac Yusain, Terima kasih Mas Max. Kota Bandung. Dengan alamat rumah Bapak Didik Kulot. Hmm. Kita buka gak apa ya? Gak apa-apa ya, Bos. Soalnya wis izin Mas nyambe deknane. Hmm. Ini gak apa, unboxing tok tapi kimu wonge izin Merek karo pajak. Bapak kita Ya. ngambek Marcelo mbak Mas Anggu. Ya nanti ben di review pas menyambit toko kene ben di vlog Bapak. Jadi kita unboxing aja. Iki lho, unboxing kok di anu pengen ae. Manut unboxing ora? Ojo Mas nyambe rung teko kok aku. Ya butuhe tak ngene entok iki nyata enak paket. Oke, Tapi wes 3 tok. soalnya ditunjuk orang pada Mas nyambe, ngono awake dudel-udel. Oh ya, jangan-jangan. Jangan-jangan, Bos. Iya. Jadi kok kirim apa ya aku karo wong ngono. Dekne kan tok kiriman kaos polo langsung tinggu. Wah, Sapa Mas Mas nyambe? nyambe ya Wih. karena wah, kaos anyar aku nonton. Masa tuh, Bu? Aku jadi bagus gini nek. Rupamu aku kira. Terus nih, Banu kan katoke anyar. Wah, katoke anyar aku ngono. Sapa tukokno? Tangan lho. Kok iso tangan? Ya, Gila. jadi di senukor wae enem tapi tangan enek to. Bakul kain klambi gamane nek ning desa niki seminggu bayar sekali. Oh. Bon baju apa celana. Lha engko bayare begitu. Dadi gak brek langsung ngono. Dadi nyicil. Kita bisa langsung katokan, kita langsung pakai baju Tapi dengan cara nyicil. Kesenjangan. Ning desa wi umum ngono lho. Kan apa gak kadang anak sing wayah panen ya enek karo dhewe. Kesenjangane wong desa ya. Heeh. Isa langsung gue klambi tapi gak Seneng tuku. iki seneng nek nyambe yo. Oleh kaos. Iya. Lah iki asbak iki unik, Bos, dari Mas Galang. Jadi iki Mas mosok ngono mbak Mas yo. iki asbak, Bu. Biasa kan nek ngono iki kok kuning kaya emas e. Iki enek gambar harimau. Kepiting mbah apa iki Iki lah kok. tuku lho. Mbah apik Bu iki. Iki asbak kok dienggo asbak piye to? Ya jelas dienggo asbak to, Bu. Iya ta bos, apa iki lho. Pak Dinge gue mantuk ya, Bu. Belum. Belum pulang, Bos. Maksudnya jajak nek bapak mulai tak gekno, Mas. Wis mangan karo apa ngono. Alhamdulillah. Ya gue mangan karo lawuh lah, Bu. Lho enek kon. Iya. Kayak porang. Gambarnya apa orang? Beras porang. Porang. Umbi porang. Api-api. Mas ini bisa disajikan bersama lauk favorit Anda. Berarti pokoknya sego biasa lah, karo sambal ya oke, karo oseng, karo sayur, sak senenge. Apakah Mega minat untuk mencobanya? Besok.
Sesuk tenan ora? Sesuk nek ngomong ki ngadep kamera ngomong sing Heeh. baik. Tenang. Sesuk ibu kok tau mare kowe ngono? Tenang. Nyapu isin. Apa? Ya jare genane nyapu isin. Kenapa kamu malu? Ngono, wong iki gak oleh isin kan ngono lho. Ya isin. Lagi awak iki berbuat baik, menghibur. Kowe iki duwe fan lho, Le. Kowe masulin. Pengen dimasulin. Teko. Mega kemana? Ini kita sepil. Mega pilih Rahmada. Jadi Mega wis ki malu. Isin, inframu isin. Mega wis barano ya, wis bar ulangan. Nanti tinggal hasil rapatnya Mega apakah kenaikan kelas membuahkan hasil. Kira-kira pijimu berapa? 80-an kabeh kalau Dewian. Masa? Iya, Ibu. Kan kelas Lho sing dia. ndekne iya maksud nek iki kombo. Gak tahu kata lagi. Duh, gak tahu. Ngono terus widak lho piye? Gak tahu. Ya gak apa-apa lah sementara yo nilai. Gak apa-apa lah. Kowe berusaha. Berusaha apa gak ulangan? Berusaha apa? Soalnya Kingko ya wis nang kelas 6 to. Kingko wis gak oleh mancing salewe gak oleh. Emak kelas Loh. 6. Gak pane durungane ibu sik. Sik durung ana sik. Kingko kowe arep munggah ning SMP. Lah kelas 6 iki gak sediluk undang ulangan iki terus. Ujian tulis. Kowe fokus ning mancing saya mancing lah ulangan piye? Lah kayak ujian tulis, ujian Arep ning SMP. Dadi pokoknya munggah kelas 6 wis tak peseno sekolah. Bar sekolah kok lesen Mbak Kesi. Lho, yo iya piye to? Yo les mancing-mancing wae. Ini hari libur, ana waktu dina Sabtu Minggu. Kuwi dienggo gak Lah apa-apa. iya, maksudku yo ora Tapi nek wayah hari-hari kuwi sekolah, wayah les, sore wayah ngaji. Piye? Emak. Iya. Oh, bolehnya. Kok wis ora ngrungokno. Mancing aja sak kan tuwek idola mancing. Betul-betul lo mancing oleh. Sekolah wene wektune. Kowe kelas 6 lho setahun reneng. Kok malah gelis. engko nek wis bar kaya andron kae lontang lantung ngono ki ndang mancing. Nek bar ulangan kowe nilaimu apik ketompo ning SMP kowe gak apa-apa istirahat meneh. Kuwi persiapanmu ning SMP kuwi oke ngono soalé ngaji yo harus teko njowo bahasa Quran. Njowo maca. Lah nek munggah SMP Ikra. Ya jawi gak sih. Ikra bismirabbikal ladzi khalaq. Lah ya makane kuwi. Jadi iki selama ini pokoknya fokus kurs 1 sekolah, 2 les, 3 ngaji. Lah nek mancing oleh iku dino prai sekolah. Jajal tatak ibu bar ngomong ngono. Nomor 1 apa? Sekolah, Nomor 2. ngaji. Salah. Salah. Nomor 1 apa? Nomor 1 sekolah. Nomor 2. Les, Nomor 3. ngaji. Wes, Nah. mancing Nomor iki enak-enak. Loh. Nomor 4. Mainan karo mancing kuwi tambahan gak nek wektu dolanan gak apa mancing gak apa. Ngono lho. Jadi semakin besar tambah gede umur kudu iso bagi wektu. Ngono. Paham ora? Paham. Aku lesu. Lesu, oke. Jadi terima kasih buat Nah, iya. hari ini paket-paketnya ya Bu ya. Iya, paket-paketnya iki jadi asbak, beras sama Kaosnya Mas Nyambe, terima kasih. Jadi piye yo? Kok akeh men to pakete mendino? terus gue pokoknya matur sembah nuwun, terima kasih sama sampean-sampean. Muga-muga diparingi sehat, panjang umur, Amin. rezeki sampean lancar, Amin. rukun sak keluarga, Amin. oh yes, dimudahkan segala urusannya. Pokoknya donga terbaik kagem panjenengan sedulur-dulur SKT, matur sembah nuwun sing sampun support channel-channel, maksudnya ya like, komen apa wae ditampani, ditanggepi. Ya lho. Lho bos. Pokoknya Jadi kayak ning kata-kata selain terima kasih matur sembah nuwun. terima kasih ya Yo, bos. Jadi pokoknya gak iso doakan. bales dengan kata-kata apa anu tak dongakno.
Iso ku ndongakno muga-muga diparingi apik karo Gusti Allah. Doakan Pak D dan Buring sehat selalu bos, ben bisa menghibur. Amin. Kok sang-sang tambah glowing ini? Glowing apa? Wedane arang kok glowing. Lha jadi akeh sing takon Bu. Apa Bima gak ngonten apakah channelnya aman apa dihack orang? Iya. Aman. Apa ngene Delan sih? kan, delan mukaku, syuting mukaku dah. Niki lho. Jadi kayak gini Bu, iki kenapa gatel kaya Shopee bos. ya lho apa? Oh gak Shopee kan jerawat. Enak kuwi Nah apa? ini kayak bisul, ngerti gak sih kayak bisul kayak. Oh jadi demik ter makane kena tangan reget apa Gak ngono tau iki iso. nek bengi Bu kan gak kerasa ya, gak ngerti kan gak sadar mungkin digaruk. Jadi kayak mana-mana ngerti gak sing banyune ngono kuwi lho. Ya Ngono. kuwi dadi Terus sak angger makan telur mesti ngono kuwi. apa jenenge Alergi mungkin. Jadi terima kasih bos, jangan lupa di like, komen dan subscribe hanya di Kulat Junior. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh. Dalam